sindung yen lu aku ong sang nalendra kosini iwoneng jampar kencono iya alon angan diko Bima Sosro Pratiknyo wonten paring adawuh Koko Prabu opo dini patih sekarune tak timbali maju ana ngarepanku Marata coba sapa kang wis mangerti pirang dina oncate Yayi Prabu Lokayanti tak utus ing kraton Nglesanpura. Nyumanggaken kula trindangu dumateng Kakang Nindya Mantri. Woi lah dalah. Menawi Gusti Nata Agung dangu dumateng ing abdi kirang mboten kathah langkung namung sekedhik. Estonipun meh wonten saklebetipun sabta dinten mlampah menika. Kula dereng saged mangertosi menapa wigatosipun dening Gusti kula Prabu Lokayanti dinuta ing kraton Nglesanpura. Rikala dina kang wis kapungkur aku nampa wangsit bisa tentrem uripku yen aku bisa amengku wanudya ingkang kekasih Dewi Setian putra Nalendra Nglesanpura. Aku duwe penemu yen tak lamar mesti ora tak ulungake dijolono bondo donya tangelamun bisa tak boyong. Mula banjur pangriko dayaku wanita tak dusta. Saiki wis onong jroning kedaton calon bendaramu sampun ragi dangu meh ana sakjrone duwi dosa dina mlaku iki kok mboten kadhawuhan nderek siniwaka sepados saged dipun sekseni para kawula kathah pancen ora tak delok-delokke ndak do kepengin. Pokoke tak ngupingitan ora kena metu sangka kedaton yen to durung resmi dadi garwaku. Upama to mengko tak jak siniwaka ora urung kowe do ndomblong. Mesti bakal duweni rasa kepingin lah tundone njur padha tiru-tiru nyolong. Menapa menika kenging kangge tepa tulodo ing atasipun menyang Narendra Binathara palakrama Kewala kanthi tumindak dusta momor sambu rada dingapa waton wis padha dene kekarepane sawise bisa tak sanding duweni penuwun gelem tak wisuda dadi prameswari yen to sing ndhaupake sudermane murih aku akur karo calon maratuaku. Uing. Kepeksa aku kudu mboyong maratuaku. Mekaten sinuwun ya. Lajeng garwa ingkang rumiyin tak lalekake dasar ora peputra. Tak tinggal semprung. Dasar wis tak adepi bondo donya arep kepengin bakul wis tak adepi dagangan. Mula aku trimo banjur mboyong karo bendaramu Dewi Setian. Inggih ayu kula dereng nate mangertos pramila mbinjing sak wanci-wanci
panjenengan palakrama kula suwun supados dipun seksekno dening para kawula ora-orane yen to nganti luput penuwunmu mesti tak jak lenggah jejer kudu wedanane cilik dhuwur randha wewek pawakane tur nek ngguyu dekek pipine wah Karang yo bojo ayu dasar kono isih muda iki. Lah miturut saking pekabaran garwa ing rumiyin sampun peputra. Eh, kae le tuku. Putraku kae le kumupu dadi dudu putraku dhewe. Mula dina iki senajan to sedulur-sedulur padha kumpul, aku lali. Mungguing pakumpulaku karo sedulur-sedulur wis matumpa-tumpa ning metu iki Pak tak nggo muktekke awakku. Tak kepenakake lenggah karo calon sesembahamu. Muga-muga sakbaline Yai Prabu Lukayanti banjur bisa mboyong calon maratuwaku. Kutata-tata Gakti Wisraya gumregut magut lersang mangajaping yudha siung nyokaton ler mawingis wingis yayah landeping trisula ngantos pantoro dangu ngiri samyo imbal wecana wong agung marang para abdi kesaru piswan kang rayi Prabu Lukayanti Jalir sang puspita rom katiyuping asami rana amrekandaning sekar gadung mangambar kasiliring mandra arep dawa umurmu Yayi nembe wae dirasani teko banjur ngadep ana ngarsanipun kakang padha kanthi raharjo nun pangestu dalem Kaka Prabu
kados mboten kirang setunggal menapa pisuwanipun ingkang rayi. Kepareng ngaturaken pabekti mugi konjiwa wonten sandhaping pepodo. Oh, iya tak trimo. Kula ngaturaken pangabekti Koko Prabu Dimas Sosro Pradignya tak trimo. Kejaba sangka iku daya-daya pun kakang inggal bisa nompaturmu. Paran rikala semono yayi pun kakang utus anglembut marang Prabu Setyajid bisa kena kaboyong ing keraton Tawang Maluko Samudra. Menawi Kanjeng Dewa Jindangu dateng ing rayi, anggen kulo kepelajar wonten negari Inggris Sanpuro bading lembat dumateng Prabu Setyajid sepatus saged kaboyo ngerso dalem Kanjeng Dewaji. Angaturaken kauningan bilih mboten saged kelampah awit wonten ingkang ngedekaken sayembara perang putra Inggris Sanpuro ingkang kekasih Raden Wresniwiro. Yen saged ngendih kridanipun Raden Wresniwiro saged boyong dumateng sinuwun Prabu Setyajid mekaten Kanjeng Koko Prabu. Duka yayasinipi kumedhut padoning lati jojo bawang wingo wingis. Kerut ing wajah kumitir lidah kang mawa tahya yaya diyu kang mangsa bumi. Yen mengkono ora kena disuwawa Patih wonten paring adawu sinuwun. Saiki budhalana para wadya bala tak paringi kanthi prajurit gelar sepapat ngestokaken dawuh. Wanutya utama gambar arum gambar arum sang kusuma ya
Gatel mawur madu brontong. Gembrang-gembrang yen ngandika. Paduka sampun manjing kedaton ngaturaken pangabekti sinuwun. Calon pertimbang aku diajeng Dewi Setian. Tak trimo ngaturake sungkem marang pun kakang pangestuku Tampanono. Kula pundi wonten mestaka? Woi ladalah, wis rondo suwe lenggah monong kene. Kadereng seko rasane pun kakang doyo-doyo enggal mondong marang diajeng. Manuto tak mban cindi, tak mban ujung. Rikolo semanten kulo matur kados pundi. Kulo nderek badhe dipun wisuda jumeneng Prameswari. Menawi todhau kula kan panjenengan menika kedah Kanjeng Rama Anakseni, dados ngetingalaken yen to panjenengan menika Nalendra Binathara, senajan to gandharwa kagung ana watak satriya, anggenipun boyong kula kewala tumindak dusta momor sambu dhaupipun boten dipun sekseni dumateng tiyang sepuh kula. Menapa kinten-kinten menika mangke badhe sae kedadosanipun kula suwun, senadyan to panjenengan kula ladosi saged to lajeng dipun sekseni Kanjeng Rama dipunaken putra mantu sak lami-laminipun. Esuk ben wong atuwamu mesti rene. Nanging cara-cara pun kakang kepengin mondhong diajeng. Senadyan to durung dirawi wong atuamu. Yen sak menika kula kepeksa dereng saged yen Rama dereng rawuh panjenengan sare wonten kedaton kula wonten ing taman kemawon. Wosipun kula mboten badhe cidra janji menawi to dereng keleksanan penuwun kula kepeksa dereng saged ngladosi. Angel. Tak glenik-glenik kok ya angel. Sampean niku nek tak rasa-rasane kaya le kesusu-susu ngono lho. Mbok ora rasa warna-warna sesuk teke sapa saiki teke sapa ning kudu sing sabar. Sabar. Ora perlu kesusu-susu. Ngene kok anggar suwi-suwi sarwa kesusu-susu tadine ora apik. Ya ta ono? Ha iya. Aku dhewe karo bapakmu nek aku pancen agek ora dong. Tuwuh katresnanku ngono ya tak tolak-tolak. Tapusi. Ngono kuwi carane dadi aja ketok ketoron aku ki sengit karo bapakmu ngono lho. Kudu aku sarana penolakan sing sekirane ki alus ngono. Aku agek perlu utawa agek nglakoni ngono. Engko ra nyoba bapak terus nglokro ngono. Ngono kuwi soal iki nek nganggo srana kaya sesembahmu kae iki ora becik kawekasane ngono. Pajane ya kok. Wong aku dhewe iki kowe ngrumangsani to duwe sedulur lanang kae bojoku kae. Nek kae nandindi ora iso pisah karo aku. Ah iya nek. Kuwi mono pancen dasare wong bojomu iki ya kejaba tresna karo kowe wedi to kowe. Tadi ginggang sithik ngono genah nek gilapeng setengah mati. Nek kakangmu ora kok nek karo aku. Sia-sia kok. Ini ya sar kepiye meneh kan ya jeneng wis. Kena diparibasake wis. Kayu kepencas dhuwur. Tangune wis ben. Apa-apa luput, apa-apa luput ngono lho karepe kakangmu kae. Karo aku tok. Agek anggo atoke dilubutke. Nganti tak rewangi lara-lara apa aku prihatin tenan aku. Wis jajali to coba tak rewangi prihatin ya mesti ora tau dilik aku ra ya jenenge banget entuk.
aku ngenteni tak rimain karo noto botok. Ini ya semen karena ya kepiye meneh tunggu tetes sing ngebun. Mungkin omong ya mung waton rasa-rasake ora. Iki kepeksa aku sesuk iki. Yen nenggo yen Kanjeng Rama sampun rawuh. Ya wis ora dadi apa. Angger kowe tak sanding ana ing kraton ngene wis bisa timbul ing rasa mongkok atiku. Kula nuwun inggih. Ya wis kepenak aku tak ngaso ah. Inggih sinuwun. Peta-petae wong ndek bojo ayu. Nunggoni suwe ora gelem. Ya nginjen. Napulono semono gedene kok ya ora nyebut babar pisan. Agak sing nggo sare ora tugelan saka guru. Bisa ambrol, Pak. Enggak wong akeh bojoku kae wis ketok gedhe sih, semono gedene apa ya ora. Nek srimbit kowe coba apa ora medeni. Akeh aku dhewe karo adimu kae wis delok-delok ganti ban. Wenganane apa tumo ninden kok iso mlesat. Ya ya sing banget iki ya kowe. Bocamban kulun wonten paring dawuh muga-muga lelakonku bisa banjur luar sangka ing bebaya aja nganti cilik aku kagepok gedhe nganti kena dipondhong dening Prabu Bajul Sengara. Ih kula nderek memuji kula piyambak ya eman panjenenganipun Sang Kusuma Dewi ayo manjing ana pamujan nuwun marang dewa kula nuwun iki dhateng sedika. Saking setinggil binaturata sinrangi swaraning bendiki normatan kumlebeting bandiro mengungkungan ing gagono yang gumuruh swaraning prawandawa nyadong dawuh rek yana pati nyadong dawuh rek yana pati nusuruh bocah prajurit buta glo aja padha salang tunjang rebut duca ngadoh tak cerake cerak tak ora ketake sumurupa yen dina iki aku pinarcaya marang Gustimu supaya lumawat ing kraton Nglisan Pura ngrudha paribeksa Prabu Setyajid supaya bisa rawuh ana kraton ing Tawang Maluka Samudra. Lho sabalpun menapa dadak mawi dipun rudha paribeksa? Ngerti yen Gustimu Dewi Setyan niku rikala semono kadusta marang sesembahmu Prabu Bajul Sengara gelem kabon pondhong nanging kudu daupit sineksenan wong atuwane. Oh talah yen ngaten menika mangke saged kelampahan upami kedengangan
malah tanpa kanyono-nyono timbul perang ageng. Yo. Aja nganti ana kedadian peperangan kang gedhe luwih prayoga cilik. Dijulung tungkul gedhe dipikut supaya Prabu Setyajid kena kaboyong. Adi kula. Wadya bolo kabeh sumadya tata-tata. Ndak-ndak balung acandak ililu Banaspati. Derek tindai Gusti Musang Rekyono Patih ngepung wakul bemangap keraton ngelisan puro ono gagale dilembut secara halus roto main bekso. Sedigo nenggih genti kang winursita budaling para wadya bala kapiyarsa sangka ing katebian Humiyang Gumuruh persasat baris pendem baris keder kangepung wakul baya mangep ing kraton Lisan Pura nenggih kang kinarya sinambeting sinarita ingkang pinujilenggah wonten ing Praja Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna kang dinadhep marang ngabdi Patih Udawa Thank you.
Kembang bopong sari mulat, kembang trate bangur rayungan long mambat pepulatan tulir kembang karang sungasang Kang Udawa. Kula nuwun wonten paring pangendika sinuwun. Apa dene Kakang Bandruwajaya? Nggih, wonten paring adawuh sinuwun. Kaya ngenteni kambanging watu item siliming palwa gabus, ingsun yayah kena coba kang tanpa karana. Ora ana liya kejaba mung murtane Dimas Setyaki ing tanpa taliwara duk rikala semrana. Tekaning seprene durung ana pekabaran sinuwun kirang menapa anggen kula ngrencangi priatos kenging bebasan kula rencangi lebur lampah njalak peningal ewa semanten dereng saged alit midhangetaken pawarta ageng mangertosi dhateng pundi cumandhakipun rayi dalem Raden Setyaki. Ingeng mongko abot kewajibaning suntan bisa ninggalake marang para kadang Pandhawa. Marmanis pisan. Ingsun karang kulawan para kadang Pandhawa kena digambarake kaya dina Sutya kelawan Banan. Ingeng mongko loro. Ing dina iki para kadang Amarta menggaliake marang kendrane Yayi Dono Wikoro ingkeng uga tanpa taliworo wadalah yen ngaten paribasan sudu gunting tatu kali mengkono Kakang Udawa mulut jangan dikelayatan dino iki jeneng sirolan Kakang Dwajaya sepisan tak parangake njaga negoro kang angka loro ngerambu ngrewangono nyuwun prisa marang para winasis tuwin para nujum apa bebanane saguwana waton Dimas Setyaki bisa enggal dingerteni ana ngendi cumandhake sinuwun yen mekaten ngestakaken dawuh
pareng ngabdi kekalih nyuwun pamit noto para wadyabala utawi kula rencang lebur lampan jalak peningal jajah desa Milangkori ngupaya ripaduka Raden Setyaki sing padha prayana ngati-ati sawise ingsun pamit marang Kanjeng Prameswari uga jeng karsa ing praja Ndrawati bakal lumawat ing kraton Ngamarta. Duh Kanjeng Diwaji ndherekaken kasugengan tindak dalem. Sinayang manggung mangruk mininge cakraniro ku miteraning asta ngelingana doaning puncaking gunung Pancatnyana winjang tiwikrama mring sang Padmanaba katon oleh sa gunung pitung gunung kala semono ingkang sinuwun nata Ndrawati wis pamit marang Prameswari. Arsul maut ing Botana Kawarsa miyos pungkuran wis kepareng agem keprabon kaprajuritan. Tumenga ing gagono prisa punang Teja Darpasura ing kono kagungan panggraita yen to mercapada bakal ana peperangan kang luwih gedhe. Estri manah Arsa pasang giri. Senadyan to ana to kagayang lebur papan tanpa dadi buya dadi apa kosok bali yen Teja kagayang luput sisip sembri bakal bisa mahanani jumplanging jagat angesti marang daya pangwasane Wisnu giya menampaing bantala gayung ngakoso nlusup mega malang bablas lumiat dalem ingkang sinuwun. Thank you.
mijil sangking stinggil wis ngawis agung prawanda swaraning prawadya bala Truwajaya nuwun wonten paring dawuh Regi Rupati wis tretip nggon munata pabarisan ingetipun ngabdi kados sampun mboten badhe nguciwani sakwansi-wansi wonten para damel kula kinten sampun saged nanggulangi bebaya sak jroning kowe karo aku padha lumaku manjing alas aku ruh iki ana prajurit kang padha pacak baris tak sawang sangka kaduan tumbake gabak kaya jati ngarang payunge amruk pindho jamur teri wadalah ampun ngantos kelayatan keparajeng kabuktaken prajurit saking pundi kek sujiwa menika mangke telik sandi kaya jajal tak petuni nggal dalan karaku sikira bodho karena gelem semingkir saka ngarepan aja takon dosa rampung nyawane. Kepapak keperang guling mungso bawat nyop bentar mula trisange surang gongkoro ana prajurit teko ngendhekake nggon kulumaku kowe ngaku prajurit sangka ngendi genti kowe ngaku prajurit sangka ngendi babu ditakoni durung aku genti pitakon wis jamak lumrah ana dalan takon genti pitakon ala tanpa rupa iki werangka dalem ing tawang maluka samudra aku patih gerjita pati ngonong buri sopo api dalam tumenggung mondro kenongo kowe ngaku perongko dan berwati aku pati utowo yen kurang pangerti mumban druwo joyo ngati-hati lho di iki mengko sisip sembiri kowe karaku mesti bakal kedadian perang wah lah iki angele dadi rumbungan perjurit ki nek ora bejo awake mesti gelut ngene.
dadi rombongan wiyaga. Ora melu nabu wae turu-turu. Wis kesetat tur nek ana tempelangan. Mesti dingengehi. Tur ming turu. Kowe iki wong dadi prajurit kok malah getun malah. Angel, angel. Niki mangke ra urang kerengan paling ora wis kudu benjut. Kurang bejo bisa neteske getih, nek bejo meneh awake malah mati, cobi. Nek liyane prajurit rak kepenak. Sore njagong, tengok-tengok. Karo hehehe. Kunjur turu wis ana wong alok-alok. Cobi, rak kepenak. Kowe gandeng onong kene papanmu iki tapel wates ing negara Ndrawati kena tak pringgake becik semingkir. Awit aku duwe pangira kowe wong sabrang tumeka ing kene mesti bakal dadi wisunaning negara. Wah, keparek. Duwe panyokra bawa marang aku sing ora-ora senajan to aku sak kancaku ora blereng dul marang wujudmu. Ora gelem semingkir saka ngarepan bisa uga matak gandeng slamu krasa tangan perandangan dening aku. Tangio kelakon tak rampungi nyawa. Ayo Tangio, tak kembali katik kamu. Mati ya. Tuh, di sabda jiwa batur. Di nun. Udowo pancen Trengginas. Atak tubruk piling aku ditampel. Nganti ora eling purwa duksina. Cilaka to, ini pun lekas loro awak kula ini. Mongko urung karuan yen menang bisa uga yen lara niki mangke sing nggo mbiyayani lara golek dhewe isih sinonten wektu ajeng ngajokke permohonan kula trima leren mawon sama kepenak kaya sing tak aturke niki wae kok wis tengok-tengok karo pengleh sirahe. Arpo dosa-dosa pengen melu diriwayang gandul-gandul. Terus esok mesti gejatah. Wandamu kaya paimen ora. Kawe nopo pedang ligan tumbak ligan kang ngadepake perkewu. Yen to iki mengko rada bodho kalian perlu. Ora san dadak ngerti dosa. Ora san dadak ngitung luput. Ngadep tugel kuwi sapa ngadep tugel wis niki kanca sing ati-ati sawis ki tumbalikan padalikan. Thank you.
kelipet tandangmu trajang penangkismu kowe Udawa. Apa babamu ora kena tak eman kelakon tak tugel.